Nggih kula sagah nglakoni ingkang dados pepanggil rubanipun Kyai Semar. Moh mir moh. Ngapa? Nek aku mbangun desa dibantu kowe aku ra sudi. Ngene. Wong urip ning alam padang ki mung sawang sinawang. Sawang sinawang piye? Ketoke kere jebul tenan. Ketoke sugih jebul kere. Kuwi ning donya ki wis umum kaya ngono kuwi. Dadi umpama kowe kuwi arep dibantu karo Kasduwringin ben kasembatan lehmu mbangun desa, aku malah seneng. Nek cara aku malah seneng. Nek cara aku. Mergo ngene. Aku ora kecayalan golek sarasrana kasembatan apa sing dadi panjangkaku, malah wong liya wis mbantu karo aku kuwi aku seneng banget nek cara aku. Ana, nek caramu mbuh ya wis kon mangkat kowe. Ning mesti sing ora iso wong karo Kurawa ora kenal kok. Aja waton bisa ngucap wetho le Bagong. Kersanipun Kyai Semar kados pundi? Ngene. Panjangkane anakku Bagong dheweke arep miwiti nggone mbangun desa.